pagi, saatnya sarapan pemirsa, pakai sambal kacang, pecel pemirsa yo. Labu ibu wah, barokatuh, wala sambelnya ngantek luber-luber. Halo pemirsa, ketemu mana karo channel Mak Legini Keluarga Sederhana. Iya pemirsa, mau sekalian klarifikasi. Tak neng-nengno ketoke saya dadi pemirsa yo. Jadi terpaksa yo klarifikasi buat yang punya channel. Tapi yo ngerti kok nek netizen ki ora bodoh, ngerti. Jadi yo percaya nek kuwi ki akun palsu, yo percaya. Cuma kok bangeten ngono ya pemirsa. DE menggunakan namane terus thumbnail dengan alih-alih ngelek-ngelek channel liya. Padahal kuwi gak pernah komen ning channel sebelah pemirsa yo, tonggo sebelah. Gak pernah dek. Muni ngene apa piye babar blas. Jadi buat pemirsa iki sekalian sarapan ya pemirsa. Wis sakjane iki ya wis ape mboyak ngono. Sing penting kan ora mengetik kata-kata kuwi blas. Ya ora pernah ngomong piye-piye blas. Tapi tak ngenangan terah iku pemirsa ya ora pisan ora pindho. Jadi nang channel liya komen yo akun kuwi pemirsa iki yo ngerti, bukan nek gak ngerti. Cuma tak jano lah wis sing kuasa gak turu iki mikir kan ngono. Tabur tuwa yo enek, aku yo percaya kuwi yo pemirsa. Cuma ki ape gak tak klarifikasi. Kok ana neh komen neh kaya ngene ngono kan. Jadi terima kasih buat pemirsane yang baik hati. Yo, yang baik hati. Soalnya yo sudah memberitahu terus yo ono sing intine yo nek sing seneng yo ngono mang ya pemirsa alhamdulillah dikasih tahu apa-apa yo diwene ngerti. Tapi kosok balene ngono mang pemirsa nek ora seneng pokoknya digolek iki keelekane digoleki. Pokoknya mencari sesuatu gawe sing awake ben dibenci orang kaya ngono. Mbah budi akale piye ben kemungkinan ya pemirsa kemungkinan ben menggiring opening aran lah mari basa-basa ngono iki yo gak iso pemirsa menggiring opening elek-elek ben kasare yo diadu domba lah. Kok ben didarani ngelek-ngelek suto iki. Tapi ya wis apa boleh buat ya pemirsa. Aku tapi 100% percaya sing duwe channel sing dielek-elek kuwi ya wis ngerti nek kuwi dudu Dadine ya buat netizen yang baik hati yo intine ya ngono mang yo tabur tuwe kuwi ono. Lagian kosok balene ya pemirsa. Aku yo kumun. Nek komen ki lho. Tiap hari hadir ning channel komen iki mesti wapik pemirsa. Jadi ya alhamdulillah ono penggemar sing setia tiap hari. Tiap hari pemirsa mencari-cari sesuatu. Wis pokoke yo wis ngerti lah. Akune yo wis kuwi ae mbok ganti yo ping selemat iki yo intine yo kuwi. Apa meneh sing sijine kuwi wah masyaallah. Kadang mikir ngono ki apa dhek wis sempurna apa piye yo. Mikir ngono pemirsa. Padahal iki gak ngerti apa-apa, masalah dhek apa karo sampai kaya ngono nek gedeng. Maksudnya nek gedeng, nek sayang. Ben komen mesti gak ono anune blas. Ayo Pang,
Mangan-mangan yo pemirsa, ki mae sekalian karo ngobrol yo. Yo ki mau ape ndunungno iku mau pokoke buat channel sing dielek-elek yo, mae percaya sampean luwih pinter karo netizen. Soalnya apa netizen kuwi netizen yang paling benar. Mbok piye-piye pokoke bener pemirsa yo. Mangan. Hmm. Man koyo ngene seger yo. Enak-enak. Aku selalu bersyukur pemirsa. Apa sing enek ning sekelilingku tak olah selagi aku iso. Apa enek kuwi ya wis nek pengen masak kuwi ya enek kuwi ya wis kaya ngono. Dadi gak ribet-ribet amat. Soale yo bakule adoh. Kadang mengisor ku yo wonge ra ning pasar. Cukup-cukup engko ngenteni lek lam. Dadi masake sak onone sik. Wis kok ngene iki mak wis weger pemirsa. Dadi mak percaya. Mbah dina kapan, mbah sok apan ya pemirsa. Videoku nek muncul ning brandane kalian kabeh. Aku sekali lagi mae nggak pernah berkomentar di channel manapun dengan kata-kata menjelekkan satu sama yang lain. Apa meneh ngantek mae menghina fisik. Lah wong mae iki lho ora sempurna kok ngenyek sing ibaratnya fisiknya ngene Masya Allah. Alhamdulillah min dalik wong ngantek koyo ngono. Kadang batin gedhinge ngantek koyo ngono. Muga-muga yo jangan apik-apik ayo pemirsa. Makan. Terus terang mak iki nek dikon ngomong sing piye ngono kuwi gak iso ya pemirsa. Dadi ngomong ki apa eneke. Mak wedi wong gak duwe iki ngomong sak ngomong kuwi salah. Dadi mak milih meneng. Tapi kadang meneng kuwi ya disalahartekno jerene sing ora apik karo tangga. Engko neh jerene ora apik ambek suto kae. Jerene digedhingi suto kae. Dadine mae daripada pusing-pusing ya pemirsa, mae kuwi luwih becik meneng ben wis ape murah menawa dengan apa nek arane dengan mengelek-elek mae dengan pokoknya digolek keelekane lah menawa atine seneng ya gak apa-apa wis nggo amal jariah nggo amal sok ning kono ya pemirsa soalnya aku yo percaya tabur tuwek ning ibarate ning donya wis ono wis merdeka wis sak sewenenge ngono mang kan jarine yo nek ngarane apa pemirsa dengan semangat dekne jelek-jelekno mak mengelek-elek wis pokoke mak iki gak iso basa mengelek-elek mae jarine kuwi fakta lah sing apa nek kuwi dhek seneng wis gak masalah iya ora pemirsa wis tinggo sangu koyo ngono lah pemirsa soalnya mak ngomong apa iki engko mesti salah mesti engko malah walah ono meneh
Iso meneng ora le, Nduk? Engko enek sing bela mae jerene kuwi ya anu pemirsa. Jerene kuwi akune mae dhewe. Jangan-jangan lho, kan serba salah. Dadi luwih becik, luwih apik kuwi ya meneng. Mulane mae gak pernah balesi wis tak jarno. Wis tak ben sak kuwine. Jadi oke yo terima kasih buat pemirsa yang sudah memberitahu suruh klarifikasi sakjane mak ngene iki sakjane iki yo ora iku pemirsa. Toh sing duwe channel ki yo 100% wis ngerti kok kuwine udu mae. Dadine mae meneng cuma kok ono anu mak luwih apik klarifikasi mak. Pokoknya akun-akun kuwi pemirsa yo asline mak iki yo maca pemirsa tapi gak pernah tak komen, gak pernah tak bales sing biasa-biasa yo sing ngono kuwi lah. Wong ibaratnya tak delok kuwi yo komene yo kuwi ae sing paling parah. Dadine yo kemungkinan dhek seneng banget, ayem banget apa meneh kok nek tak langgapi pemirsa malah bangga deh. Dadi luwih becik ya wis ngono mang. Mangan. Wis tak entekne sik ya pemirsa entuk mangan. Dadi sepurane kabeh sing dawa ya pemirsa. Nek omongane mak iki ana omongan sing larakno ati, sepurane sing dawa. Kosok balene kuwi ya pemirsa. Mak reso ngomong apa-apa. Wong sak solahe mak iki salah. Tapi ngomong apa nah. Mangan ngene wis enak. Kemanan, oh tanda-tanda donasi. Gua mangan enak sithik. Ngono jerene keluarga sederhana. Engko nek apa di video pansos. Kok nek ora di video ora pek karo tanggane. Lho kaya ngono pemirsa dadi mak iki repot. Dadi luwih becik ya diem. Ketok ndek buangga pemirsa. Ning channel soto iki munine jere bla bla bla. Konten ngaleh neh. Ning channel soto iki muni neh bla bla bla. Gak menter. Ning channel iki bla bla bla. Kok suwibuk kok ndek ini pemirsa. Soalnya kuncinya ndek siji pemirsa. Ben wong padha elek karo mae kabeh. Dadi ndek iki golek opening ngelek-ngelek mak. Labu pemirsa. Wong iki mah gak blonjo. Gak blonjo pemirsa lho wis iso mangan.
Niki anak lanang pemirsa mak disengeni. Ora usah dilanggapi, Mak. Carno. Apa meneh saiki Mas Andi wis kerja pemirsa yo, capek. Dadine ndekne wis ora gawe. Pedes. Nek tak kongkon munine. Gak keburu, Mak. Kesel, Mak. Jadi ya wis apa boleh buat pemirsa, Mak yo wis le nek ngono. Wis terserah le karek sampean. Karek awakmu yo. Dadi iki apa neh dek sibeng malah. Wis ngono mang pemirsa, pokoke nek dek lagi mood apa piye yo. Tapi ketok iki dek wis iku pemirsa apa? Kesel mergawe pemirsa, jadi gak patek enggak ngono mau. Pedes pemirsa. Iki saiki nganu pemirsa yo, mak ene anu yo gak dhewe. Sak lelek dase wis ora dodol sego pecel. Lek dase soale iku pemirsa sakit. Yo alhamdulillah pemirsa saiki wis rodok mendingan. Dhek wis mari pemirsa wis iso mlaku sithik-sithik. Wenane mak pas rono iku isih urung iso apa-apa pemirsa ning kursi. Jadi kadang yo mak mikir ngene. Ya Allah. Irunge buntu mak pemirsa. Pokoke nek kadung dikai loro pemirsa yo kan gak disangka-sangka loro kok yo langsung sak bergodo yo kok langsung ngono. Marine yo kok sithik yo pemirsa. Jadi alhamdulillah mae wis rono ping pindho yo pemirsa sing kedua iki lek dase wis iso mlaku wis seperti raut mukae yo wis apa nek ngarani wis gak pucet ngono pemirsa. Wis balik asal cuma kok urung iso full kemungkinan yo lek dase wis ora dodur sego pecel. Dadi ra ono sego pecel ledak saiki pemirsa nek pengen yo nyambel dhewe ngene iki. Yo muga-muga kuwi yo pemirsa. Ndang ono bakul meneh sing enggak juli lek dase dadine darah kene nek pengen tuku-tuku sego ben gak kaduan. Akan sambel. Kita iki terah usum. Usum wong loro pemirsa ya dadine ngono mang. Oh ki ono meneh pemirsa. Mbah Martun. Mbah Martun yo ngono pemirsa mlebu ning rumah sakit. Nek gak salah diingi apa diapan pemirsa yo. Sing biasane biyen tak konten mae terus. Saiki yo wis jarang-jarang soalnya padha repot ngono mau ya pemirsa. Jadi njaluk dongane pemirsa muga-muga Mbah Martun ndang waras, ndang kembali seperti semula, ndang iso ngarit, iso popo meneh. Padahal Mbah Martun bareng mae pemirsa sakit iki. Mak kan 2 minggu kemarin Mbah Martun wis kuwi. Tapi baru kemarin ketok pemirsa digowo. Tak pikirku ya wis mari pemirsa wong ning ngeper bendino petuk. Aku ki ya mbah-mbeh. Aku yo ngono, Mbak, gak doyan mangan. Aku ki muni ngono. Tapi tak pakane buah, pokoknya koyo
anggur, nanas, pir ngono kuwi pemirsa. Kan dadi pelem walah. Seger tapi liyane kuwi wadu. Lah Mbah Marton kuwi gak mangan apa-apa blas, gak gelem jadine apa nek ngarane diopnam pemirsa nang rumah sakit. Yo kuru pemirsa awake. Iki koyo make-make yo kuru saiki, soalnya ngono mang. Wis mergawene rekoso, arit apa terus keterak ngono mang. Ya tapi alhamdulillah wis kembali seperti semula pemirsa mak ayo wis seger neh. Ya cuma iki Mbah Marton mak yo urung anu pemirsa. Tapi insyaallah mak seperti biasa pemirsa ape ning omah ae. Soalnya nek rono kuwi yo nggo kendaraan gak ono. Apa ngejak Pak iki gue kesel muring-muring. Dadine yo wis ning omah ae. Kaya oleh dasih mak yo ning omah. Ini kalau ngono pemirsa ya. Hitungnya mak iki sudah 4 kali ini pemirsa dielek-elek ning channel siji lan sijine. Mak yo meneng ae cuma asline mak iki yo ngerti. Tapi yo alhamdulillah petuk karo sing duwe channel yo mune ya mak aku wis ngerti. Gak apa-apa. Jarno ae. Kaya ngono omongane pemirsa yo alhamdulillah. Tapi yo kembali lagi ke awake dhewe pemirsa yo. Kadang kan yo kene karo jero ki beda. Dadi pokoke yo wis karo awake dhewe lah pemirsa. Tapi nek intine mak kuwi ora nglabrak ora apa ya ngono mang ben ngerti jebule dhek ya wis ngerti dhewe. Gak usah kuwatir mak kaya ngono. Nek di konten jarene ngono nek gak di konten jare gak kuwi repot ya pemirsa. Ora cocok mak. Mak nek masak iki pokoke sing penting enek sing ngeterno. Dadi pengen teterdok yo teterdok, ora tek iki masak apa terus lawen tok amis gak. Sementing enek lawoe. Bah. Seger pemirsa. Alhamdulillah. Yes pemirsa, cukup sak meneh videone mak dino iki pemirsa. Meluruskan apa nek ngarani ya mengingatkan bahwa sing komen dudu mae ya pemirsa ya. Intine ya pengen elek-elek mae lah pemirsa. Dadi tuakun. Wah, sarapan, Dek.
Apa? Hah? Ya, gak apa-apa. Ketelok Iya. Aku mecelek. Lho, ngono pemirsa. Nek ning desa iki pokoke enek apa ya wis. Nggone tanggane dikuwi gak masalah. Endi sing enek kaya ngono. Atik ning nggone Teti, atik ning nggone Samilah, atik ning nggone Mbak Ken, atik wis pokoke sing edak kene pemirsa, apa sing enek ya ngono mang. Ora nek wonge ya mek engko lagi kondo. Gak masalah. Jenenge lir gumanti gentenan nek ning kampung kan ngono beda nek ning kota serba tuku. Yes pemirsa yo kakek ngomong mak iki engko tak tutup sakmenae videone mae nek salah omong tingkah laku perbuatan keluargane mak legini minta maaf yang sebesar-besarnya. Buat pemirsane mak kabeh terima kasih yang sudah mendukung support mak sampai sekarang. Mudah-mudahan diberikan kesehatan, panjang umur, dipermudah segala masalah, diberikan rezeki yang banyak, pokoknya doa baik kembali baik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah pemirsa.